mbak pisan ta iku. Iya, Pan, menisan iki, Mang. Walah, Cak, mbok jarno wis tak mbahi dhewe. Gak apa-apa, Pan. Wong pisane kok enggak bendino. Walah, iya, Cak. Lah riko tenan ndi mari mbak mbahi iki? Ati marani arek-arek, Pan. Tak kon rezeki sukete pogung di Tegal. Walah, ya wis, Cak, lek ngono. Oh iya, Pan. Lek kon gak nandi, ayo melok mari iki. Koyoke aku kate ono acara mari iki, Cak. Dadi gak iso melok riko. Ya wis, Pan, gak apa-apa lek ngono. Iya, Cak, aku tak siap-siap sik, tak ndang budal. Kon ate acara iku wis duwe ta, Pan? Ya gak duwe, Cak, asline. Iki lho, Pan, guys. Waduh, gak bisa. Iki lho, Pan, wong mati metu ning gak ceklan duwe ku male pelongo-pelongo. Iki lho. Ya wis, Cak, sun ya. Iya, Pan, nek mulai dari susur ya. Siap, Bos. Yo ngalah. Saiki riyayane wis lebar. Sak duwi-duwike ya melok lebar pisan. Untung ae riyaya iki setahun pisan. Mendae kok bendino, apa gak gundul ndas iki? Lapor iku, Made. Kon tali. Iki lho milih kayu sing garing-garing. Lah kon kate nandi? Ya saking, Made. Metu-metu golek angin iki lho. Wah, blakrak ae. Wong sing masuk angine dikeroki cikne metu angine le. Kon dadi metu-metu kate golek angin. Ya gak ngono ne, Made. Maksudku iku lho, mlaku-mlaku cek gak meneng omah tok ae. Walah, ngono ta le? Iya, Made. Oh iya. Lah kabare adikmu kaya apa? Wis waras ta? Lah waras apane, Made? Lah iko, wong meneng ndek RSJ saiki arek tambahan. Lho, lah tak kira lah waras ta isan areke le. Wong kon ya gak ono saborine maneng. Asline, Made, lek tombo teko riko iku ampuh. Tapi adikku lorone digawe-gawe dhewe. Lho, digawe-gawe dhewe ya apa sih le? Lorone iku, Made, gara-gara obat-obatan sing dilarang hukum. Dadi adikku gendeng overdosis, duduk gendeng turunan. Iyalah, mergane aku ngeleki sampe tuas mecicil ae motoku iki le. Tibake adikmu loro mergo iku ta? Iya, Made, baba wis. Dunyaku sampe entek tak gawe nambakno adikku. Tibane adikku loro gawe obat-obatan. Ya sing sabar ae kon le. Ancen arek nom jaman saiki ku lek terlalu dibebasno mali nyusahno keluarga. Iya, Made. Ancen ngadung kliru aku bebasno adikku biyen niku. Ya wis ngono iku kenek gawe pelajaran le. Besok awakmu lek duwe anak cek iso luwe ati-ati. Iya nyen, Made. Cukup tak gawe pelajaran saiki. Iya le, ayo mlebu nang omah kono cene digekno wedang nang mbokmu. Iya wis, Made. Aku tak mlaku-mlaku sik. Temenan takonmu nang omah kono le. Gampang wis, Made. Kapan-kapan ae. Oh, ya wis nek ngono. Ayo wis, Made. Iya, Nak. Waduh, lek lemu-lemu koyo ngene ya seneng deloke. Ben riyo besaran larang payune iki. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Mending gendaan timbang dadi bojone. Mangan sate ora mikir rugine. Ngingu wedhus dadi mikir sukete. Urip kae durus senenge wis ilang maneh. Bojo mule tak kira wis anteng. Dadi minggat maneh. Kok jan nemen takdirku iki.
Jelas dul saling mikiri tumi lah iku. Hujannya sudah reda, namun banjirnya masih ada. Seperti kisah cintamu, Cek. Dirinya sudah tiada, namun kenangannya masih terasa. Haha. Waduh kon niku Don, bocok nemen-nemen lek ngiji kancane iku. Wis ta lah dul, barang lek wis gak ono iku aja dipikiri nemen-nemen. Ancen aku sakjane ya kepingin nglalekno masa laluku iku Don. Ini lho, Cek. Masa lalu iku wis ora usah dilupakan. Karena masa lalu iku iso dadi motivasine awake dhewe cek iso lebih apik di masa depan. Lah tapi Don, masa laluku iku lho gak ono sing apik blas Don. Lah apa menungso iku kudu duwe masa lalu apik tok, Dul? Ya gak ngono Don. Masih aku ya kepingin disawang apik nang wong Don. Ngene lho, Cek. Durung tentu sing disawang apik iku bener. Contone kates bosok iku lho. Kates iku lek delok tekan njaba ketokane apik mulus tapi delok jerone bosok sih. Iya Don. Ya iya, Cek. Ya padha ae karo menungso sing ketokane putih mulus ya durung tentu jerone iku melok apik pisan. Suwun ya Don motivasine. Lek ngono saiki aku iso sadar. Iya, Cek. Jenenge ae kanca ya kudu saling memotivasi. Iya anjene Don. Yang itu loh Cak Mok, besar. Besar-besar apane sih? Yo gede wonge. Aduh, kamu turun aja wis lek gak nemu. Wadah repot kon ning aku ono nisor kon menek, aku ono lukur kon modon. Ah, jawab mainan Cak Mok. Bu. Oh iya Cak Mok, kamu punya duit ah? Lah aku oleh duit tekan jembul wong nang bapak saiki ora tau dikeki ngono. Seharusnya kamu njaluk ae Cak Mok nang bapak. Ini loh Bul, keadaannya bapak saya kentekan. Tadi aku mau nyaluk duit. Kentekan itu apa Cak Mok? Aduh. Kentekan itu kehabisan itu loh Bul. Walah, terus yang ente apanya Cak Mok? Kan bapak masih utuh. Kan kok gak paham Bul. Bapak itu sing ngentek duit Bul, duduk awake. Oh, mungkin uangnya bapak dicelengi ya Cak Mok. Merganya gak punya uang. Ya ora dicelengi Bul, bapaknya enggak duit temenan. Loh lah terus lek aku njaluk uang ya opo Cak Mok? Yo ngene lho Bul, sementara iki ayo golek duit dhewe-dhewe. Cek gak mbani bapak nemen-nemen. Caranya golek duit gimana Cak Mok? Kan aku gak ero. Yo boro nang wong ta Bul. Cek oleh duit awake dhewe. Aduh, sengsara lagi hidupku ini. Yo gak Bul, jenenge wong lanang. Awake dhewe cek iso golek duit dhewe. Males Cak Mok, mending aku njaluk uang bapak saja. Oh, mbokon dijak belajar mandiri cek kowe, Bun. Panas ya Cak Mok? Ya mesti ini panas wong iki awan kok bengi adem. Sur mari ring saya makar kembangi kopi, ranting turut ngepang cemlorot kaya celaka, godhonge ijo ngarik-ngarik marah ati, katon ayam tentrem nyawang kopi atine ayam, sambil Kang gimana wis nang maneh? Oh dikongkon nglebokno kayu sing garing-garing ngono wis ilang maneh. Ngono wedok kate gak oleh nyocot.
Ana omah tak kena wedon iki. Don. Don. Areke makane wedhus nduk medul salim le. Oh, iya ta, Mbok. Lah kon ta Bu iku mang. Iya, Mbok. Lari kau lho apa iku? Nampeni jagung iki lho nak, eman kok dipangan bekir. Iya, Mbok. Eman lah. Katanya perlu nang tole takon Bu. Iya, Mbok. Takon bapak dek pugungan iku lho sukete wis ketel. Ya lek ngono tak celuke sik areke nak. Aja, Mbok, tak parane dhewe ae areke. Oh ya wis karepmu lek kono, mlebu kono lho sik tak kene wedang. Aja wis, Mbok. Klempoken aku entas ngombe ndome wong-wong iku mang. Temenan ta kon mau tak kene wedang? Mau wis, Mbok. Lama dek gimana Andi no, Mbok? Kok gak tumon aku? Lah ya mboy ku mang. Wong tak kok nglebokno kayu nek ngarep iki lho dadine minggat. Paling yo golek bako, Mbok, lek mak dek gimana iku. Ya wis ngono iku le lek mademu numpuki bako tok. Nandi gomo iki lek dijak acara jan bulet ae. Nah, di man. Wale gomo lho, Cak. Niku gak tumon ta? Gak tumon aku. Lara kan delok nang omahe ta. Ya enggak, Cak. Soale wingi wis janjian di papan biasa ae ambek gomo. Oh alah, ya jajal apan delok ndek omahe sik. Iya le, Cak yo. Tadi kok Nandi. Ya saking pan mlaku-mlaku, cek sehat nang awak. Oh, ya wis, Cak, lanjut. Aku udah golek gomo sih yo. Ya pan. Aku nyeluk wedhuse padha tak doli. Wong ngawur ae, bare kate kon gawe apa ngono dul kok sampe kate nyilih wedhus. Ya tak gawe nyambung urip, Don. Lek masalah ngono e gampang, Dul. Gak usah sampe nyilih wedhus kon. Don, aku teko omahmu. Loh, iya ta, Bu? Kali aku ono kene tok. Lah kon liwat ndi? Liwat di nisor aku Don ambek marani wong-wong. Oh, ono apa maneh ngono, Bu? Mulai meneh bapak to iku hubunganku. Sukete wis ketel. Loh, kok wedon? Tok sapa sing dikongkon, Bos? Aku iki jan pisan. Lah ya iku, Dul. Aku rene ambek ngongkon kon meneh. Alhamdulillah oleh penggawean awak saiki wis. Mamu lo sing sabar, Dul. Ono ae kan rezeki. Mari ki lek penggawean aja klintu, Dul. Soale kita gawe harian ora borongan koyo biasa ae. Siap tok wis, Bos. Masih yo aku kerja 24 jam koyo UGD ngono. Tak lakoni saiki, Bos. Aduh, ya si bongkok di Tegalan kon, Dul. Wong kerja setengah hari sambatmu gak karu-karuan ngono kok. Basa-basi ku lho, Don. Ya wis, Don, Dul. Meneh aja lali beral sisuk yo. Oh iya, Bu, tenang ae. Oh iya sih, Bos. Selangno dhuwit aku 100 ae. Aduh, Biung. Lah wong kok nyambut gawe durung wis kate nyelih dhuwit, Dul. Salah Don jarne. Tapi aku nganggo dhuwit, Dul. Engko ae nang omah yo. Saiki aku rono maren, Bos. Gak apa-apa. Lah aku saate marani arek-arek liyane, Dul. Terus yo apa? Walah, selak butuh jane aku, Bos. Kon lek butuh sing dipangan ae ndek aku iki ana, Dul. Tapi kok balekno lho. Oh iya wis lek ngono, Don. Oh iya wis rek, tak marani arek-arek ndek wetan aku. Oh iya, Bu. Jok lali kok, Bos yo. Iya, Dul. Aja lali kok nang omah yo. Iya, Bos. Oh iya, kon kate nyelih dhuwit pira, Dul? 100 sae wis, Don, ndak akeh-akeh. Balekno temenan lho, Kok. Iya, Don, tenang ae. Apa niku paling kagiman? Lari kok tekan diae ngono, Kang. Mau dikongkon nglebokno kayu dadi minggat gak karu-karuan. Lah minggat dengkulmu sing melontos iku, Amin. Wong aku njupuk kayu nang Tegal.
Walah, tak kira Riko lah sonjo ta Kang, tibake njukuk kayu ta. Ya njukuk kayu, balik kono jok ngablak ae ta, suker kupingku iki. Ya sepurane Kang, wong aku gak ero iku mang. Lek kon masih ero ya ngablak ae Min, wong lambemu kok gembreng ditabrak kucing ngono. Mbok aja kaya ngono nang bojone. Ayo Kang mlebu tak gene wedang. Mois, ora wedang-wedangan aku. Temen ta ngono iku mau digane wedang. Wis, tak ngombe banyu putih ae aku mari iki. Oh iya, deloken dhewe iki ya lek kate njaluk apa-apa nang aku mari iki. Guys, aku wis iso dhewe kabeh saiki. Tak titeni omongane Riko. Mari ki adang-adango dhewe, gawe wedang-wedang dhewe, aja sampe jagakno aku Riko. Loh, ya aja sampe kaya ngono kon aku Min. Wis, mbok, pegel atiku Riko omongi kaya ngono iku mang. Aduh, biru ngomong maneh awakku saiki wis. Oh, lha iku apa batang uripe? Wong tak enteni sampe awak koyo lumutan nandi ae ngono Wan. Lah ngenteni opo? Wong aku marahi sampean biasa kon gak ono. Loh, lah wae wingi semayan kepetuk ndi ngono Wan. Ya nek pojoke dulu kono mok, lah ndi? Hehe, lali aku Pan, tak kira sing ndek kene. Emang mau nandi sih? Aku kok gak ero. Wis kon arek bayi, aja merok urusane wong tuwek. Sida Pan acara saiki. Ya sido, makane ayo wis lak kesoren. Oh iya wis Pan. Wis ya Mbul, kon mulya sik, aku tak acara. Wah, ya gak mau, pokoknya aku ikut. Wadah, ya opo iki Pan? Dicari. Wadah, yo aja mok, lek kliru tembur ngarai masalah. Kon mulya wis Mbul, ben ae kon tak jak. Enggak, pokoknya aku harus ikut kamu. Iki ngono acara wong gedhe Mbul, kon aja melok lah kok ilang. Wis ae ditinggal ae mok arek ngene iki. Saken Pan aku nangis hari ini. Ya wis lek ngono aku tak dhewe yo. Yo aja Pan. Wis Mbul, kon mulya. Aku tak acara sik. Kamu cacak mau, aku ditinggalin. Wis ayo Pan. Sis ya Mbul. Kon sing sabar, engko tak kei dhuwit. Lah Mbul. Kamu cacak mau. Rasain ini Cak Mo. Cak Mo. Apa Mbul? Rasain ini Cak Mo. Aduh, dancuk. Rasain itu, bareknya aku gak dijak. Wah, anjen adek gendeng lek kon Mbul.